Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun ngaos kita awali, monggo sareng-sareng maos Fatihah diniati, muga-muga kita, keluarga kita ingkang sak menika nandang gerah dipun paringi mari. Sing atine jodo susah, muga-muga ndang bunga. Sing ijin jomblo, muga-muga ndang payu rabi. Muga-muga sing rawuh sore niki kabeh kasima dulur wulung gunung kabeh sageto ayem bahagia dunia akhirat. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahil qa'il fi kitabihil karim wa huwa astaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi تفرون منه فإنه ملاقيكم فينبئ ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه أجمعين القائل تعلم فإن العلم زين لأهله وفضل وعنوان لكل المحامد وكن مستفيدا كل يوم زيادة من العلم واصبح ببخور الفوائد. Sadaqallahul adzim. Sedaya para yai, para alim, para masyayikh ingkang sarang-sarang kita ta'zimaken, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan dan jajarannya ingkang nderek hormat ngaos wonten menika, ingkang sangat kita hormati sohibi takwah Bapak Darmin sak keluarga ingkang sarang-sarang kita hormati, muslimin muslimat rahimakumullah, teristimewa buat sahabat-sahabat Ansor Banser, terima kasih penyambutannya, pengamanannya. Mudah-mudahan kita doakan Ansor Banser
dados tiang-tiang ingkang bejo dunyo akhirat swarga. Tonggo tepalih karang taruna kawula muda kasima ingkang sampun nderek atur pambiyantu menopo kewolo, mudah-mudahan jerih payah panjenengan sedaya kacatheta dening Allah Kang Maha Kuwasa, insyaallah mboten namung kita seduluran wonten ngalam donya, sesuk bareng-bareng seduluran dumugi swarga. Kula tak matur rumiyin ibu-ibu. Ibu semangat sayang, ibu sing ikhlas, sing banter, sing jujur. Nggih. Jenengan rawuh sore niki niate ajeng ngaji napa nonton kasima? Betul. Jenengan nek pengen loro-lorone entuk ganjaran yo entuk, hiburan yo entuk, sering kula matur aja pisan-pisan salah niat. Nggih. Wonten ta'limul muta'allim kasebat ngeten ibu. Mirengaken. Kam min amalin yatasawwaru bisurati min a'malil akhirah summa yasiru min a'malid dunya bisu'in niyyah. Dulur sing rawuh niki ketok etoto lair jenengan ngaji, betul? Ayo, betul? Keranten jenengan teng ati niate rapinter ngaji amalan akhirat nek niate rapinter muspro nganggur dadi amalan dunya. Mila tak aturi ilmu. Kapan jenengan ngaji kok kali kasima? Betul? Siji niatono ngaji sapa sing ngurus akhirat dunyane entuk. Allahumma. Amin. Dadi satu monggo ngaji perkara mangke angsal hiburan saking adik-adik kasima niki minangka konsumsi nopo jasmani, sebab menungso niku wonten kalih bumadhe mriki, siji rohani, loro jasmani. Rohani butuh panganan, jasmani ya butuh panganan. Rohani pakanane pengajian mujahadah pitutur pengajian, jasmani sego lawuh panganan. Rohani kurang pakanan ndadekno uripe kleru, jasmani kurang pakanan ku awake kuru. Bismillah male. Halo semuanya. Ibu halo. Ibu, dulur wulung gunung, leres nggih. Nek jenengan pengin dicedhaki karo malaikat, ngadep mriki. Nek dulur sing rawuh niki pengin dipangku malaikat, ada tiga amalan sing malaikat senengi ra umum ngawal panjenengan selalu cedak karo panjenengan. Nopo Pak Amin? Nek jenengan pengin disayang malaikat, ayo sregepo ngaji. Jujur Bu, jenengan kesot minta maaf nong arep dhewe selonjor. Nek tungkae mulus ngono ora apa-apa. Tungkak ting kledek ya pedene ra umum ya Allah. Niki ngapunten menyang Temanggung langsung Trenggalek. Minta maaf dulur manggung, monggo ngaji ditoto
sing tenanan, mugo-mugo sore niki mangke kondur panjenengan nyangking barokah. Allahumma pun niki kasih mampun sowan panjenengan kangge mbika acara ngaos sore niki. Mugo-mugo Pak Darmin kalangkung ibu ribut sak putra wayah jenengan sing rawuh niki mugo-mugo dadi ahli swarga kabeh. Amin. Pengin Bu? Pengin. Waqala Bang Haji Roma Irama Vindang Butihi. Mutiara hidup buat dulur kabeh sing rawuh. Monggo kita nyuwun wonten kersa Allah Subhanahu wa taala kanthi donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar swarga kabeh. Allahumma amin. Kasimah mutiara hidupku vokal cowok. Mangke selawatan bareng-bareng. Monggo. Sepira, Mbak? Mulya rada-rada ndek sini. Mulya ning mulya siap. Kasima membesona. Cawe
nonton sama ahriin kali cek son noto suworo niki mangke insyaallah kiyane gaul ibu sepindah malih ngaji nggih nek niat ngaji adik-adik ojo nyambi nyekel hati ibu. Wong sak niki angger tangan nyekel bar maghrib moco Facebook kan kalih moco Quran mesti okeh moco. Ibu-ibu ndudul HP karo ndudul bojo mesti okeh ndudul HP. Riyin mbah-mbah jenengan nek teng Tegal niku saksaane wungkal. Sakniki saksaane milo diteliti kali wong cerdas ternyata HP niku setan sing paling canggih zaman sakniki. Zaman riyen niku gampang wong tuwa ngangkon anak, anak do manut karo wong tuwa. Ning goro-goro HP sakniki kebo do nyusu gudel wong tuwa malah do manut karo bocah. Leres mboten? Kula tak matur, ibu. Jenengan duit nggo sedekah karo nggo tuku kota, akeh nggo tuku sepindah malih nyuwun pangapunten HP mohon istirahat terlebih dahulu. Sing ngeyel nyekel HP tak tunakno muga-muga mangke teng padang mahsyar entuk syafaat Samsung. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepindah boten wonten tembung ingkang langkung utami kejawi monggo sore niki kita sareng-sareng mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala kita saged ngempal sareng-sareng saged mau sholawat zikir tahlil kalih ngaji insyaallah kula hakul yakin awake dhewe sore niki lagi ngumpul tenggen panggonan sing sae dulur-dulur sing rawuh niki nggih termasuk wong-wong ingkang sae acara sore niki termasuk acara ingkang sae muga-muga jamaah sing rawuh niki kapetang dados hamba-hambanipun Allah dados tiang-tiang ingkang semangat toh sayang ingkang sae keranten Allah ndamel surga niku panggonan sing paling sae sing bakal mlebu surga ya wong-wong ingkang atine sae. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala ngagolongaken kula lan panjenengan dados golongan tiang-tiang ingkang sae. Allahumma amin. Kenapa kok seperti itu Pak Amin? Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah niku seneng karo dulur-dulur wulung-wulung sing punya ati ingkang sae. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Lho tak kalih ngotak ribu ngati ribu nggih. Pun, ada lagi. Larangi batuk niku nek ilmu nih. Larangi lisan nek enek zikire. Larangi dodo
kowe nek enek imane, larange iman niku nek enek salate, larange salat dulur wulung gunung sing guyub rukun karo tanggane. Allahumma amin. Ibnu Majah meriwayatkan sebuah hadis, tulung ibu-ibu madhep mriki. Enek ibu-ibu sing nglapor kali Rasulullah, Rasul inggih ibu, kepareng matur Rasul, wonten menapa? Iki madhep mriki, meneng kabeh. Tangga kula niku Rasul Islam salate hebat, bendino poso, zakate apike ra mekakat, sedekah nyah-nyoh ning karo tangga eleke ranjamah. Rasul ngendika, "Hiya min ahlinnar." Wong sing urung guyub karo tangga, wong sing nengan karo tangga, Rasul dawuh meskipun ahli ibadah tapi dia termasuk golongan orang ahli neraka. Na'udzu. Semangat. Na'udzu. Ibu sing setunggal matur, Rasul inggih ibu. Kula matur Rasul, pripun ibu? Nek tangga kula benten, pripun? Salate biasa. Kaji mboten tahu, ngaji nggih mboten iso. Ramadan nggih mboten poso. Napa meneh poso sunah. Salate biasa Rasul. Ning karo tangga apike ra umum. Karo tangga niku dhek kaya keluarga dhewe. Intine ngibadahe pas-pasan. Ning karo tangga apike ra umum. Rasul dawuh, "Hiya min ahlil jannah." Wong wedok sing potongane ngoten niku ahli surga. Lho tak matur, ibu. Teng mriki enten mboten wong sing geger, urung akur sing jutaan karo tangga. Enten mboten? Wong e teko. Nang dhuwur apa nang isor? Nang dhuwur madhep ngalor apa ngidul? Oh madhep wetan. Kerudunge napa warnane? Ungu. Mesti padha mriki. Niki kok dimaklumi ye. Nek ungu kasih mangan. Kecah nom-nom nang kono kene delok kene kaya ya Allah. Oleh karenanya Pak Amin sore niki badhe matur tiga. Napa Pak Amin? Sinten dulur wulung gunung sing dicintai karo Allah dan orang itu merupakan golongan orang-orang yang terbaik insya Allah ahli surga. Alhamdulillah. Pokoknya kalau sering matur ngaji kali kasih mah niku rasah ketenangan. Nggih Bu nggih. Niki sore ibu ribut ngajak kula panjenengan Islam niku sing bahagia. Betul? Mila sore niki mangke ngajine judule napa? Nada dan dakwah. Dakwahe sithik mawon nggo nadane diokehi. Ibu sore niki wonten tiga hal. Jani wonten pitu, Pak Amin pedes sing paling penting-penting madhep mriki. Sopo to wong apik niku Bu? Nek jenengan dadi wong apik, insyaallah jenengan kula kabeh disenengi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Ora ana wong sak beja-bejane wong nek wis disenengi kali Gusti Allah. Betul? Ayo, leres. Sak donga-dongane nek disenengi Allah mandi. Amale ibadahe siti ning kok jenengan disenengi Allah kaya akeh. Al-qalilu minal mahbub kasirun. Barang kuwi nek siti
ning kok berasal dari orang yang kita cintai, Siti dadi akeh. Mila Allah ngendika ngeten ku, ada mriki. Aradallah antakuna mahbuban la muhibban. Nek iso jenengane dadi wong sing disenengi Allah, ora muk rumangsa wong sing seneng karo Gusti. Beda to Pak Amin disenengi kali seneng. Beda. Nek dulur mriki disenengi Allah, pasti mereka orang yang baik. Nek jenengan rumangsa seneng, jebule Allah ora seneng. Akhire bertepuk sebelah. Sebelah mriko. Halo Bapak. Halo Bapak. Jenengan seneng karo Rasulullah, Pak? Ibu-ibu seneng karo Kanjeng Nabi? Oke, pertanyaan kula. Nabi seneng ora karo jenengan? Inilah Ibu. Makanya sore niki mangke endeng-endeng mawon. Satu keterangan, satu lagu, satu keterangan, satu lagu. Mangke insyaallah ceramah sore niki maksimal setengah limo. Teman-teman Kasima, setelah Kasima, anak-anak muda silakan bersenang-senang dengan Kasima. Betul? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu rahimakumullah. Ayo madem lagi, madem lagi. Sopo to wong apik niku Bu? Awas, katet. Wong apik niku siji. Wong punjen niku dusune Mas. Glondong dhuwur. Dulur glondong dhuwur. Sing diarani wong apik kuwi sapa? Siji. Man ahsana man asa'ahu. Rasul sing dawuhku, wong glondong dhuwur kuwi diarani wong apik cirine siji, jenengan kudu iso ngapiki wong ala. Oh, wedane teko. Nggih, berantik, berantik, berantik. Ora sandelok kene iki jatahku. Oh, matur suwun. Sak bagine mawon, sak bagine mawon. Gen cepet. Ya ini diglonggong ini ya Allah. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut nggih. Lanjut nggih. Wong apik iki sapa to Bu? Man ahsana man asa'ahu. Dulur glondong dhuwur. Glondong. Dulur glondong dhuwur diarani wong apik menggai Allah dan Rasul. Sing nomor siji, ayo jenengan iso ngapii wong elek. Nek ngapii wong apik kuwi biasa. Nek ngapii wong elek luar biasa. Pertanyaan-pertanyaan sak iki ayo, mugi gaduh karo materi. Pak minta takok dijawab. Ibu. Jenengan wingi mangku gedhe. Allahumma wong sak desa ke do nyumbang do ngamplopi kabeh. Dicatet nang buku ternyata tanggamu kuwi kabeh nyumbang, mu ana wong siji sing ora nyumbang. Pertanyaan kula, ditekno kok dititeni? Gah ora banter, titeni kok tekno? Titeni waras. Sing ora nyumbang karo jenengan wong siji mau, sesuk kon dhe gawe gedhe. Pas jenengan duwe gawe ora nyumbang, pas dhe'e sing ora nyumbang kok duwe gawe, dirimu nyumbang apa ora? Sing muni nyumbang preket. Rata-rata ora tak benekno atimu saiki. Nek tanggamu waktu jenengan duwe gawe gedhen kok ora nyumbang, gantian sesuk dhek duwe gawe kok ya ora nyumbang, berarti jujur jenengan belum termasuk wong-wong sing apik. Karena Rasul dawuh,
wong apik kuwi sapa? Wong sing iso ngapiki wong Allah. Ibu sing nomor loro mangke telu mawon nek sik nek kurang ngundang dhewe. Sing nomor telu wong apik kuwi sapa to Bu? Khairukum saapik-apik panjenengan sing ahsanu khuluqo wong nglonggong dhuwur, nglondong dhuwur sing paling apik atine. Allahumma amin. Ibu sing nomor telu dulur nglondong dhuwur, kata Rasulullah, siapa orang terbaik itu? Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Wong terbaik itu siapa? Jenengan umat Kanjeng Nabi sing pinter gelem mulang maring wong liya Qur'an. Nek gak iso mulang Qur'an, ayo nek pengin dadi wong terbaik jenengan seneng maca Qur'an. Allahumma amin. Coba Mbak kasih amin dong, Mbak. Amin dong, sekitar amin dong. Aku menunggu dia, Mbak. Menunggu dia, menunggu dia. Amin dong, amin dong, amin dong. Panjenengan ibu ribut bar dipun paringi nopo gerah kalih Allah dipun paringi sehat. Allahumma sakit ya? Oke. Niki sing ijin joglo-joglo, sing ijin dudo-dudo nang rapio. Sebuah lagu Duda Kasima Mempesona. Thank you.
saya sering matur, ampunten Mas. Jenengan sing jomblo, maaf. Golek bojo ayu niku dosa ya ora. Entuk mawon, ning minta maaf. Wong mriki nek arak golek bojo ayo didelok rupamu ki nomor piro ngono lho Mas. Lho ngapunten Bu. Rumangsamu nek di bojo ayu ki seneng kok piye? Wong wedok wis nadyan ayu moblong-moblong nek kok ora duwe iman nyepake tangga saudara-saudara. Betul. Betul. Jenengan arek golek besan, Pak. Entuk golek besan sing sugih. Ning pengalaman rata-rata wong larat kok besane sugih, alah nyolor ngene. Kenapa? Omongane ora gatuk. Sing sugih sing diomong bangsane nomor rekening, mobil anyar. Bangsane deposito sing melarat sing diomong macul ngedos ngarit sebabnya napa beda alam sing kene alam tarong sing kene alam nas Mas Bu halo Bu ayo catat niki talabul ghina ang kasrotil amwal walakinnal hina fil qona'ah. Catet dulur sing rawuh niki ora bakal iso gayuh tentrem nek jenengan ijih duwe pendapat sugih kuwe sebab saka bondo mboten ning sugih kuwe sebab saka ati sing nriman. Awas. Wis ora iso rapi Bu. Ya Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu tak cocok nek ngoten. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah. Tadi ngisuk kulino Bu, kulino. Ngaji niku diarani tenanan itu tandane nopo? Menang. Nek untrek wae niku berarti ngajine mboten ikhlas. Ibu pisankan nggih, Ibu. Tadi siji mangan-mangan. Sopo to wong apik niku Pak Amin? Dulur mriki sing duwe akhlak, perilaku, kelakuan maring wong liya syukur apik karo tangga. Sebab saya matur di mana-mana tasima tonggo karo sedulur niku penting tonggo tak kada niku. Betul? Betul? Diangen-angen. Sedulur kuwi nek ado ngangeni Bu. Nek cedhak nganyeli. Dulur kuwi nek ado mambu wangi. Cedhak mambu lemi. Halo semuanya. Halo semuanya. Wong sing paling apik kata Rasulullah siapa? Jenengan kula kabeh. Ayo punya akhlak sing apik, punya kelakuan sing apik, luweh-luweh karo tangga. Allahumma. Amin. Bahkan ngapunten Bu, Pak. Apik karo tangga niki termasuk wong syarate iman karo Allah lan iman karo dino akhir. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarohu. Sopo dulur wulung gunung sing ngaku iman karo Allah, sing ngaku iman karo dino akhir, ayo apik karo guyub karo luweh-luweh tangga sing marah. Aku tak takok ibu-ibu. Jujur saka ati. Ibu. Sesuk minggu enek undangan jagong loro. Nggih. Acarane mantu kabeh wong loro. Minta maaf. Jame ya padha
podo kenali sing bedakne siji suge siji melarat. Kira-kira jenengan nekani sing suge apa sing melarat? Roto-roto milih sing suge. Nek iso ojo. Pripun Pak Amin? Sesok minggu yang akan datang, sesok tahun yang akan datang, dulur sing rawuh niki kok entuk undangan dobel sing siji sugih sing siji melarat. Demi Allah Rasul dawuh disi ono sing sebab melarat kuwi ra duwe kanca. Nggih. Amarone Rabbi sab'an. Ingsun Rasul diutus Allah teng bumi kon nglakoni pitung perkara. Nomor satu apa? An uhibbal masakin. Ingsun Kanjeng Nabi diutus karo Allah kon ngapii tangga sing melarat. Ibu semangat to sayang. Ibu kula tak pesen siji. Ayo, nek jenengan dia pengen diarani wong apik, disenengi Allah, ahli swarga, siji guyub rukun karo tangga. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Ibu. Diserang Mas. Tenggelondong dhuwur, maaf. Maaf Ibu. Tonggo tuku kulkasku sing lanang lagi turu ke digugah tak kanan ibu paka opo tonggo ni dibi tuku kulkas coba harapin rumah akhirnya opo busering lo mato.